Piye to? Napa pantes to ngene iki kethek? Ya. Lah apa? Lah apa? Kingkong no. Kethek amene gak ngentekno wit. Kingkong ngebleki kowe kuwi. Nesu. Dire lelaki penghibur. Gak lenes. Gak aku laki-laki apakah penghibur iso. Niken guyu. Neng guyu ketok. Mbak Niken luar biasa matane. Iki lho. Oh lah niki to. Aku ya kayak tepung. Lagi ngerti tepung kanji lagi kenal. Ayo. Ayo Mas. Yuk, kita sebut. Iki lho wonge. Ayo, tak genduteng. Tak gendut. Come on. Huh. Tangane Mas. Yuk. Aku mbojak. Wis rungono. Oh, enggak. Satu lagu buat Anda dari Timur Tengah. Timur Tengah kok. Oleh. Arab. Bapak-bapak ibu-ibu ingkang dereng nate ngertos gajah dirawe. Lah. Lah niki gajah dirawe apa enek to piye kok sek-sekan. Wong gajah iki kulite kandel mosok-mosok gatelen apa ana to, Sok? Ngono nek nesu. Lah kowe yo ngono kok, Sok. Ngono ki menghibur biasa. Aja ngono. Menanda kantor kecamatan. Ayo. Kudu tak rames saya rasane kok, Sok. Wedok mau. Ayo Mas. Dung tak dung. Ayo. Hek. Aku melok to gak, Dik? Ayo aja ganggu. Oh, melok sakit. Wala al intalikinta wa inta. Apa ya? Wala al intalikinta wa anta. Alah, piye? Likinta. Wala al intalikinta Kurane lho wa Mas. inta. Ora kok kurane. Likinta. Wala al. Pangapunten ingkang kathah Pak Bupati, ngapunten ingkang ya Kita Allah. kelaru gowo dagelan kita ya. Masalah Wis ning teko FYP nganjuk ado-ado kok trimo. Lah kowe apa iso kok geget. Natap tenan mu ngawur. Natap tenan ya. Aku dino ki maksimal kok. Maksimal ning sak. Orane wong loro ki maksimal. Ora. Lah kok apa iso nyanyi ngono kuwi? Mundil, Musik mundil. musik. Yo. Kayak mau. Nah, iki lah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Kayak Bang Roma. Spesial buat Anda semuanya. Walakinna dinna ginta laginta. Walakinna ginna dinta laginna. Apa tuh? Penak tenan aja. Kowe iki ya padha sami mawon. Ya ora. Ya padha walake legit lagi. Tapi kan gerakanku ngene. Lah ngene tapi kan kata-katane Lah padha. timbang saiki sing rindu siapa? Rindu bojone uang. Aku iso nek kuwi. Wong rindu bojone wong kok padha bangga. Lah kudune digawe piye? Ya dileh sing apik ngono. Contone. Rindu siapa? Rindu dengan dagelan. Loh, ngono kan. Mana terus nanggap akhirnya. Oh iya. Oke. Ini kan milik siapa? Ini kan milik Mas Akbar. Kiku barang itu. Aku tegese hari ini maksimal ngono Mas. Lah ya kaya Bener maksimal terus. Aku tenan ngerti sampean karo ya Allah, eling nom-nomanku biyen. Alah kemiren we. Cek kemire nyapa to? Lah aduh no jangkauanmu ya aduh. Aduh piye? Lho Mas Akbar nika normal kok. Lho. Lah sampean iki manusia gak urut e. Lho. Iki ngece wong Mas. Ora Nek ngece. ngelone Mas Dodok ora normal. Kasunyatan. Kenyataannya piye, Mas? Lho nek wong normal niku kepala, Gulu. awak, sikil. Sikil. Lah nek Mas Dodok? Lah niki bar kepala bablas awak gulune ra enek kok. Kudune nganggo gulu nggih pantes-pantesan. Mas, Eh? sampean nyawang tenanan, Mas. Lah iki gak gulu, Iki iki gak ketaran. ketara ki opo kok ketara ngono lho ketara. Kaya pantes-pantesan tok. Pantes-pantesan wong ki yo Nek duwe gulu diceluk penak celun. Met komet. Dalem. Loh, ya aku yo padha. Ora. Piye? Dok. Dalem. Lah kok awake katut dodok. Iso kowe muter ya. Gak Dok. dalem. Sepurane. Ya apa? Kakean gaji. Ya Ya kuwi omonganmu sing cetha nyanyi ora pas lho. Nggih. Mbaya iki enek bintang tamune. Pripun, Tim? Sing
sing diantu-antu nggih niki Nggih. ngono. Mulane mbaya dijengkarne. Nggih. Mboten napa-napa, Mas. Sambutan. Ngoten nggih. Yo no, los. Oke. Bebas berkarya. Yo. Weh, Met. Aku ora ngerti nikan iso kinyis-kinyis, kimplah-kimplah. Kaya butuh gule. Kiblah itu tuh. Baik, Bapak Ibu hadirin semuanya berbahagia. Lagi adik-adik bareng. Adik-adik dan adik-adik di sini yang juga bahagia. Langsung saja tak panggilin artis cantik yang sangat istimewa. Artis yang mempunyai tanggung jawab kepada keluarganya. Lah dalah. Artis yang mempunyai tanggung jawab kepada saudaranya. Artis yang mempunyai panjang kaki 7 km. Wah. Dan artis mempunyai panjang tangan 5 meter. Siapa dia? Dia mesti sing sambar bledek ya. Kowe iki lho teko. Ayo disambut. Ya tak panggilin artis cantiknya Jawa Timur, Indonesia, Asik dan Kediri. Cow! Yo sama-sama kita kasih plus yang beri untuk siapa lagi kalau bukan si cantik. Ya. Nih. Nini Pele. Suwen kowe ya. Niken sali lali ta we. Niken. Salidri. Kontindri. Soalnya saiki niken akeh. Yo, gono mana Niken. Saritem. Kita sambut Niken Salidri. Tegane klopo ijo. Artine Bejane suk yen duwe bojo. pantun nek iki. Met, piye Met? Apa kok takon aku? Iki lho nek Mbak Niken. Aku anane aku nggak menjauh. Kowe ngerti? Kenapa? Aku wis gak ngarah duk to. Kowe gak ngarah Aku duk. bagaikan kodok merindukan bulan. Iya toh? Aja ngono kan, aku wis di bojoku. Wah, alah bagus. Kamu serius gak mau sama aku? Alah. Jere sapa? Kok sok fitnah ya, sok goblok ya. Ya. Sik to. Lah piye kita? Sing Menang. Wah, galak men to, Mas Dok. Sampeyan ancen garangan cok kira nduk galak ngger wong wedok. saking pundi niku? Dari Madiun. Berarti mau piye iki mau omonganmu? Gelem Iya. ora tenan ha? Yo kono piye? Cemburu. Oh. Cemburu. Ngomong ya omong ngono lho sing. Alah, aku- kok berbisik-bisik. Ya toh, Tak tak padha omong. karo nyepele sampean Mas. Nyepele Iki aku. jenenge. Iki jenenge musuh dalam selimut Nek. iki. Nek nyun sewu nek kono mau ngejak duet apa dhewe terusno kuwi kurang tepat. Wah, Terus tepatnya apa? Tepatnya ngene, lho. Ahai. alah. Ancen siluman ketunggeng cok iki terek tanduk resit. A minor Mas. Waduh. Lho Mas Kok sampean. ya berkah aminor barang. Sampeyan iki wong lanang iki kudune bres karo ngono wis ora kena. Nyejar ben koyo ngopo. Iki jenenge combe to Sen. Ora ngerti keadaan piye kuwi sing ditenteni sapa. Meneng. Sing delok iki lho ngenteni iki karo kene. Lah kok malah garangan Apa iki saknyatane tresnaku ya amung kowe wong ayu sing ana ati. Bajingan. Kok adur perang. Aku wae ora wani. Mas sabar, Kowe ora wani ngono kuwi lho. Sabar Mas, sabar. Aku wae ora wani. Aku. Sabar. Bocoran Dok. Bocoran Dok. Pak Bupati. Piye to? Dagang nek dietet-etet. Lah timbang. Kowe kurang ajar. Lah timbang terjadi perselisihan aja terlalu ngono. Kowe ora ngerti rasane Mas Akbar. Apa? kaya gendong gabus. Enting Mangano. enting ora kaprah. Awake iki lho kok. Mak gua. Ya ta? Iya. Lagi ngono wae iki wis iki aku apa ta ya? Tujuanku Piye? siji. Piye? Membuka mata. Buka mata piye? Biar mempertimbangkan lagi Kok iso? bahwasanya
Di bojo seniman tur meneh sinden larise kaya ngene iki abot sanggan ngono lho bar. Lah kok ngomong mbok anu kurang ajar. Iki yo sabar Mas. Weh. Weh ya ampun, kuwi tisu apa wong to, Jan? Keleyang. Ora rasane kok. Kaya tisu basah. Lah yo pikiren neh lho, Nduk ya. Pikiren neh. Kok apa meneh nek sing apa meneh becek apa buah? Iya ta? Sampai nang gone wong duwe gawe. Iya. Lah engko rene ajine. Kok iso rene ajine? Sepeda motor sapa ki? Parkir. Kula, Pak. Lho lah kok kuruwi sapa? Oh kurang ajar. Sabar, Mas. Jojok keris. Sabar kok. Kiai pulang pergi wis. Sabar wanine karo cacili ya. Kok kowe tuwek kok cilik kondi kok iso. Ngejak poli e. Ayo. Ora apa-apa blangkone kono remu awis to Mas ngono. Aja. Jajal terusno kaya Ora apa? guyon-guyon. Wis aku tak ngerah-ngerah kene. Duh rene Ngene lho. Mas iki hanya anu ya, fiktif belaka. Oga kenyataan. Siap. Misale sampean dadi Mas Akbar. Terus mesra karo Mbak Niken. Oke. Mamane bayangno dadi aku. Oke. Iki apa kek ngene-ngene barang. Wes meneng ngono. Wis to rasa gila. Anggapan aku Akbar. Kamu jadi Mas Akbar. Anggapan- Tapi Mas Akbarku tinggi. Ya Lah ini cetek kok. Wih anu kowe. Pertama kali Akbar saya pas diabetes. cuma coba-coba. Kowe kaya jamu tetes e. Ngarep Roman kok ya. Roman, sampean dadi Mas Akbar. Tuh, aku kependekan jarene Niken. Oh, Iya, kamu kependekan. enggak masalah. Kamu itu laki-laki punya banyak akal. Yo, siap. Ya ngene dong. Oh, ben ketok dhuwur. Nggih no. Kerja sama. Masuk. Wong ayu tresnamu keweri. Tresno kok keweri. Dodok iso tenanan iki sih. Kandhane aku mung digendong ya ngono kok. Iso bocah iki sesuk aku kok malah wedi. Kok nang kowe. Joh. Aku mambu aku layan. Lah, nyapa? Persneleng kuat mbok ngene-ngene. Kuwi ora prosneleng ya, Le. Kuwi sing jenenge nil korek ya kuwi. Persnel. Kok prosneleng piye to? Wong ayu. Kele Mas Dodok. Wong ayu. Sak pira, Mas? 1 meter. Disawang dijak kaya apa? Wong ayu tresnamu kinaraya tamba susastra ning batenku. Wong bakal Krungu. santap Wong bagus ora nonton. narasatimu. Ya nek sinden apa dipangan tekek. Tresnaku tulus rening kalbu. Senadyan ngarungi banyu segara rasaku ra bakal serna. Kentalku kok kompong ta rasane. Maune gak ngene. Apa-apa wis kopong. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pak, ngeterkan paket, Pak. Iki ganggu setan sok iki. Paket dari mana, Dek? Ladalah. Lazada kok Lazada. Lazada kok ya. Darene lo tanggapan kok iso. Aku kowe dadi anu tuanku. Aku dadi jaran. Lah kok en. Rekoso. Jaran kok kayak babi. Lho. Iki Niken ya ampun Niken kalau ngomong suka bener deh. Oh, kekerasan dalam rumah babi. Kayak babi. Kamu tahu nggak? Kayak babi pink. Kamu tahu pakai enggak? Iya. Wis plek iki. Kowe ora babi ora? Gak ro. Suarane piye, Bab? Suara. Lah kuwi lho. Ya kuwi. Nah, kowe terus alasan dadi apa-apa tau pajak ya bebas ya ta. Bebas pajak bebas ora ketilang polisi tapi babi. Ora apa-apa penting selamat. Tapi kan babi kan nggak gampang dibeleh. lho.
Piye? Lah nek wong dem-dem kuwi. Ora enek ngene kok yo. Lah piye entekno ki? Ora niki ngaturin apa Mas? Mas anu. Timbangan. Woi, Mardika mawon, Mardika mawon. Oh, ngerti kok napa niku Apakah ada datoke? permintaan Belum ada. Kang Mas Belum Raden, ada. Mas Akbar, Panggilan Syah panggilan Alam. sayang Kang Mas Belum ada. Raden. Bebas mawon, Dik. Lah nek Saya aku lho, musik ya, Kene. nyun sewu Mas. Pripun? Lek kula panggilan sayang mbek bojoku ya Umi karo Abi. Loh, gayane. Lah kowe apa panggilan mbek bojoku? Oh, si dibadrok kaya arang-arang kaya Umi Abi. Lah kowe panggilan sayangmu apa? yo kare aku toh. Lah nek mbek bojomu piye kowe? Aku biasa rene berat aku. Kowe ngono kuwi jenenge budi sewe enggak boleh. Menjatuhkan bojo Oke. dhewe. Lah emang kalau yang bagus apa? Apa yo yang ngono kuwi. Terus Jawaban. Yang dalam sayang. rungokno, Mek, rungokno. Sayangku. Astagfirullahaladzim. Aku wis kudu nyipok iki rasane. Masa tulungi kan. Kita kelainan ke Sayang. Lah yo Mas. Ayo cium sayang. Iki apa to? Wis sesak paten iki tenan. Aku malah geri. Mas Akbar tadi tuh aku tuh hampir dicium sama komet loh Mas. Siapa kamu? Dicium apamu? Asup Mau dicium pipiku. Bres Mas klebet saya. Anu Mbak, anu. Masa aku dipegang tanganku gini-gini terus aku mau dicium gitu. Dicium-cium gini. Heeh. Loh, Mas sama dite ngene. Apa? Cengki kowe Mas. Sampe mau di piye, Dik? Dicium-cium gini. Gini. Heeh, Alah kono dhewe ngedek ae kok. Alon-alon jembar le. Yo suwe nek sing ciut meja biliar. Ya ora. Betul. Lho kowe betul kowe jare sing Lah ya kuwi. bolone sapa to? Aku boleh dewa. Beldo. Ayo mau menghaturkan apa Dik niki? menghancurkan. Menghancurkan. Memang cinta Apa ya? Ah bebas nek jenengan Bebas. sing nyanyi, wo wis jan. sampean anggere nyanyi wah piyayi mriki pun seneng sangat pokoke. Nggih. Oke kalau gitu. Monggo. Napa Mas? Lintang Asmara. Lintang Terus Asmara. ada lagi? Apa neh? Sampun niku mawon. Lintang Asmara niki mawon. Lamunan. Ya menika. Engkang ajeng nyun sewu ngersake napa Bapak? Suara terbanyak. Monggo. Lamunan. Nah, suara terbanyak langsung judi. Iya. Judi piye to kok judi gitu. Judi ngawur. Aku mbayangno Monggo, niki kan salindri nyanyi. Lamunan ya. Nggih. Judi. Mas Markaban. Wis lho. Iki sing pengendange iki ora sapa ya jenenge? Sebeki. Apa gak mantan bojone Mbak Nela kae ya udu kok ya. Oh kae Cak Sotik iki anu kafe kok iki. Dudu wong kuwi Sukri kok. Apa lagu sing terbaru kuwi? Oke. Iya. Dengan Mas. Nah. Oke, baik saudara semuanya. Anu miki apa? Miki salah. Cek niki mike kleru Mas. Kleru. Oke. Saudaraku. Kleru. Anu nyuwun sewu ketinggalan niki MC sing nate kesantet niku lho. Tak tapuk tenan mik penak Ya, ya, kok iso mana suaramu tuh. mbok cilik-cilikno. Kasih aplaus yang meriah untuk artis kita. Ada Cak Dodo untuk Anda. Akhirnya ngesakno wong-wong. Sik tau lah kok mblunus nek popone Lah to Mas. lah piye to pesenmu Lah, piye? Ya kayak musik sithik-sithik mah modit men sampean. Oh, kendang. Kendang. Oke, kok kono. Cak Dodo. Kita sambut ada Cak Dodo untuk Anda. Duten, ketek gendut, ketek gendut, ketek gendut, ketek. kendangnya nyemoni. Ketek. Lho, karo mlili, karo mlili. Men ngece wong Mas. Ngelokne ketek karo mlili ya. Bintang tamu kok bondo ketek genduten. Sing genah to Mas. Lah nggih to, napa pantes to ngene iki ketek? Ya. Lah apa? Lah apa? Kingkong no. Ketek amene gak ngentekno wit. Kingkong ngebleki kowe kuwi. Nesu. Ora Kire nesu lelaki penghibur. Gak lenes. Gak aku nesu. laki-laki apakah penghibur bisa. Ini kan guyu. Neng guyu ketok Mbak mana? Niken luar biasa. Matane. Iki lho. Oh lah niki to. Aku ya kayak tepung. Tepung ngerti. Tepung kanji lagi kenal. Ayo. Ayo Mas, yuk kita sebut. Iki lho wonge. Ayo, Tak Ya. genduten. Tak gendut. Come on. Huh. Tangannya Mas. Huh. aku mbojak. Wis rungono. Oh gak. Satu lagu buat Anda dari Timur Tengah. Timur Tengah kok. Oleh.
Bapak-bapak ibu-ibu ingkang dereng nate ngertos gajah dirawe. Lah. Lah niki gajah dirawe apa enek to piye kok sek-sekan. Wong gajah iki kulite kandel mosok sok gatelan ya apa ana to, Sok? Ngono nek nesu. Lah kok yo ngono kok, Sok. Ngono ki menghibur biasa. Aja ngono. Nyandak kantor kecamatan. Ayo. Kudu tak rames ya rasane kok, Sok. Wedok mau. Ayo Mas. Dung dung tak dung dung dung. Ayo. Hek. Aku melok to, Dik. Ayo aja ganggu. Oh, melok satik. Wala al intali kinta intali inta wa inta. Apa ya? Wala al intali kinta inta wa anta. Alah, piye? Likinta. Wala al intali kinta Kurane inta lho Mas wa ya. inta. Ora sepurane. Likinta. Wala al. Pangapunten ingkang kathah Pak Bupati, ngapunten ingkang ya Kita Allah. kleru gowo dagelan kita ya. Masalah Wis Bojonegoro ning teko FYP. nganjuk ado-ado kok trimo. Lah kowe apa iso kok geget. Natap tenan mu ngawur. Natap tenan ya. Aku dino ki maksimal kok. Maksimal Ya, ning Mas. Orane wong loro ki maksimal. Lah kowe apa iso nyanyi ngono kuwi? Mundil, Musik mundil-mundil. musik. Yo. Kayak mau. Nah iki lah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Kayak Bang Roma. Spesial buat Anda semuanya. Walakinna dinna ginta laginta. Walakinna ginna dinta laginna. Apa tuh? Penak tenan to. Kowe ki ya padha sami mawon. Ya ora. Ya padha walake legit lagi. Tapi kan gerakanku ngene. Lah ngene tapi kan kata-katane padha. Lah timbang saiki sing rindu siapa? Rindu bojone uang. Aku iso nek kuwi. Wong rindu bojone wong kok padha bangga. Lah kudune digawe piye? Ya dileh sing apik ngono. Contone. Rindu siapa? Rindu dengan dagelan. Loh, ngono kan. Mana terus nanggap akhirnya. Oh iya. Oke. Ini kan milik siapa? Ini kan milik Mas Akbar. Hehe. Haha. Oke. Aku kiku barang iki lho. Ora aku tegese hari ini maksimal ngono. Lah ya kaya Belum maksimal terus. Aku tenan ngerti sampean karo alah ya Allah, eling nom-nomanku biyen. alah kemiren we. Cek kemire nyapa to? Lah aduh no jangkauanmu ya aduh. Aduh piye? Lho Mas Akbar ini kan normal kok. Lho. Lah sampean iki manusia gak urut e. Iki ngece wong ya Mas. Ora Nek ngece. nek Mas Dodok ora normal. Kasunyatan. Kenyataannya piye Mas? Lho nek wong normal niku Heeh. kepala, Kepala. Gulu. awak, sikil. Sikil. Lah nek Mas Dodok? Lah niki bar kepala bablas awak gulune ra enek kok. Kudune nganggo gulu nggih pantes-pantesan. Mas, Eh? sampean nyawa tenanan Mas. Lah iki gak gulu, Iki gak ketaran. ketara ki opo kok ketara lho ketara. Kaya pantes-pantesan tok. Pantes-pantesan wong ki yo Nek duwe gulu diceluk penak celun. Met komet. Dalem. Oh. Ya aku ya padha. Ora. Piye? Dok. Dalem. Lah kok awake katut dok. Iso kowe muter ki. Dok. Dalem. Sepurane. Ya apa? Kakean gaji. Ya, Ya kuwi omonganmu lho. sing cetha nyanyi ora pas lho. Nggih. Mbok yo iki enek bintang tamune. Pripun, Dik? Sing diantu-antu nggih niki. Nggih. Ngono. Mulane mbok yo dijengkarne. Nggih. Mboten napa-napa Mas. Sambutan. Ngoten nggih. Oke. Jono, los. Oke. Bebas berkarya. Yo. Weh, Weda, Met. weda. Aku ora ngerti nikan iso kinyis kimplah. Kayak butuh gule. Kiblah itu tuh gule. Baik, Bapak Ibu hadirin semuanya berbahagia. Lagi adik-adik bareng. Adik-adik dan adik-adik di sini yang juga bahagia. Langsung saja tak panggilin artis cantik yang sangat istimewa. Artis yang mempunyai tanggung jawab kepada keluarganya. Lah dalah. Artis yang mempunyai tanggung jawab kepada saudaranya. Artis yang mempunyai panjang kaki 7 km. Wah. Dan artis mempunyai panjang tangan 5 meter. Siapa dia? Ya mesti sing sambar bledek ya. Kowe iki lho teko. Ayo disambut. Ya tak panggilin artis cantiknya Jawa Timur, Indonesia, Asik dan Kediri. Ciao. Yo sama-sama kita kasih plus yang beri untuk siapa lagi kalau bukan si cantik. Ya. Nih. Nini Peles.
suwen kowe kok. Niken sali lali ta kowe? Niken. Salidri. Kondindri. Soale saiki niken akeh. Iya, ngono malah Niken. Saritem. Kita sambut Niken Salidri. Degane klopo ijo. Artine Bejane suk yen duwe bojo. pantun nek. Met, piye Met? Apa kok takon aku? Iki lho enek Mbak Niken. Aku anane aku nggak menjauh. Kowe ngerti? Kenapa? Aku wis gak ngarah duk to. Kowe gak ngarah Aku bagaikan kodok merindukan bulan. Iya toh? Aja ngono kan, aku wis di bojoku. Wah, alah bagus. Kamu serius gak mau sama aku? Alah, serius apa? Kok sok fitnah ya, sok goblok ya. Sik to. Lah piye kita? Sing Menang. Galak men Mas Dok. Sampeyan ancen garangan cok ki rada galak ngger wong wedok. Saking pundi niku? Dari Madiun. Berarti mau piye ki mau omonganmu? Gelem ora tenan ha? Iku kono piye? Cemburu. Cemburu. Ngomong ya omong ngono lho sing. Alah, aku kok guru blisik-blisik. ya toh, Tak tak padha omong. karo nyepele sampean Mas. Nyepele Iki apa? jenenge. Iki jenenge musuh dalam selimut Nek. iki. Nek nyen sewu nek kono mau ngejak duet apa dhewe terusno kuwi kurang tepat. Wah, Terus tepatnya apa? Tepatnya ngene, lho. Ahai. alah. Ancen siluman ketunggeng cok iki trek tanduk resit. A minor Mas. Waduh. Lho Mas Kok sampean. yo genah A minor barang. Sampeyan iki wong lanang iki kudune bres karo ngono kuwi ora kena. Ya jan koyo ngomong. Iki jenenge combe to sing. Ora ngerti keadaan piye kuwi sing ditenteni sapa. Meneng. Sing delok ki lho ngenteni iki karo kene. Lah kok malah garangan. Apa iki saknyatane tresnaku ya amung kowe wong ayu sing ana ati. Bajingan. Kok adur perang. Aku wae ora wani. Mas sabar wae ora wani ngono kuwi lho. Sabar Mas, sabar. Aku wae ora wani. Sabar. Bocah lono, Dok. Bocah lono, Dok. Pak Bupati. Piye to? Gagal nek diatet-atet. Lah timbang. Kowe kurang ajar. Lah timbang terjadi perselisihan aja terlalu ngono. Kowe ora ngerti rasane Mas Akbar. Apa? Kaya gendong gabus, encing. Mangano. Encing ora kaprah. Awake iki lho kok. Mak gua. Ya ta? Iya. Lagi ngono wae iki wis iki aku apa ta ya tujuanku siji. Piye? Membuka mata. Buka mata piye? Biar mempertimbangkan lagi Kok iso? bahwasanya di bojo seniman tur meneh sinden larise kaya ngene iki abot sanggal ngono lho bar. Lah kok ngomong ibu anu kurang ajar. Iki yo Nantang. sabar Mas. Beh. Beh ya ampun, kuwi tisu apa wong to, Jan? Keleyang. Ora rasane kok. Kaya tisu basah. Lah yo pikiren neh lho, Nduk ya. Pikiren neh. Kok apa meneh nek sing apa meneh becek apa buah? Heeh. Iya ta? Heeh. Sampai nang gone wong duwe gawe. Iya. Engko ora nek ajine. Kok iso enak sini Ya piye? Sepeda motor sapa ki? Parkir. Kula, Pak. Lho, lah kok kuruwi sapa? Oh, kurang ajar. Sabar, Mas. Jojoh keris. Sabar kok. Kiai pulang pergi wis. Sabar wanine karo cacil ya. Ya. Kok kowe tuwek kok cilik kondi kok iso. Ngejak poli e. Ayo. Ora apa-apa blakone kono remu awis to, Mas. Aja. Jajal terusno kaya Ora apa? Guyon-guyon. Wis aku tak ngerah-ngerah kene. Doh rene. Ngene lho. Mas iki hanya anu ya, fiktif belaka. Fiktif belaka. Oga kenyataan. Siap. Misalnya sampean dadi Mas Akbar. Terus mesra karo Mbak Niken. Oke. Mamane bayangno dadi aku. Oke. Iki apa kayak ngene-ngene barang.
Wes bening ngono. Wis to rasa gila. Anggapan aku Akbar. Kamu jadi Mas Akbar. Tapi Anggapan- Mas Akbarku tinggi. Ya Lah ini cetek kok. Wih anu kowe. Pertama kali Akbar saya pas diabetes. cuma coba-coba. Kowe kaya jamu tetes e. Ngarep Roman kok ya. Roman, sampean dadi Mas Akbar. Tuh, aku kependekan jarene Niken. Oh, Iya, kamu kependekan. ya masalah. Kamu itu laki-laki punya banyak akal. Yo, siap. Ya ngene dong. Oh, pengen kita dhuwur. Nggih no. Kerja sama. Masuk. Wong ayu tresnamu keweri. Tresno kok keweri. Dodok iso tenanan iki piye? Kandhane aku mung digendong ya ngono kok. Iso bocah iki sesuk aku kok malah wedi. Kok nang kowe. Coh, Aku mambu aku layan. Lah, nyapa? Persneleng kuwate mbok ngene-ngene. Kuwi ora prosneleng ya, Le. Kuwi sing jenenge nil korek ya kuwi. Persnel. Kok prosneleng piye to? Wong ayu. kene Mas Dodok. Wong ayu. Sak pira, Mas? Sak meter. Disawang dijal kaya apa? Wong ayu tresnamu kinaraya tamba susatra ning batenku. Wong bakal Krungu. santap Wong bagus ora ngempet. hatimu. Ya nek sinden apa dipangan tekek. Tresnaku tulus rening kalebu. Senadyan ngarungi banyu segara rasaku ra bakal serna. Kentalku kok kopong ta rasane. Maune gak ngene. Ora apa-apa wis kopong. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pak, ngeterkan paket, Pak. Iki ganggu setan sok iki. Paket dari mana, Dek? Ladalah. Lazada. Lazada kok iso. Darene lo tanggapan kok iso. Aku kowe dadi anu tuanku. Aku dadi jaran. Lah kok en. Rekoso mentok. Jaran kok kayak babi. Lho. Iki Niken ya ampun Niken kalau ngomong suka bener deh. Oh, kekerasan dalam rumah babi. Kayak babi. Kamu tahu nggak? Kayak babi pink. Kamu tahu pakai enggak? Iya. Plek iki. Kowe ora babi ora? Gak ora. Suarane piye, Bang? Suara. Lah kuwi lho. Ya kuwi. Nah, kowe terus alasan dadi apa-apa tau pajak ya bebas ya ta. Bebas pajak bebas ora ketilang polisi tapi babi. Ora apa-apa penting selamat. Tapi kan babi kan nggak gampang dibeleh. Lho. Piye? Lah nek wong dem-dem kuwi. Ora enek ngene kok yo. Babi yo entekno ki. Ora niki ngaturin apa Mas? Mas anu. Timbangan. Woi, Mardika mawon. Oh, Mardika napa niki Apakah datake? ada permintaan Belum ada. Kang Mas Belum Raden, ada. Mas Akbar, Panggilan Syah panggilan Alam. sayang Kang Mas Belum ada. Raden. Bebas mawon, Dik. Lah nek Sing aku lho, musik ya kena. nyun sewu Mas. Pripun? Lek kula panggilan sayang mbek bojoku yo Umi karo Abi. Loh, legayane. Lah kowe apa panggilan mbek bojomu? Siti Badok kaya arang-arang kaya Umi Abi. Lah kowe panggilan sayangmu apa? Ya karek aku toh. Lah nek mbek bojomu piye kowe? Aku biasa rene berat aku. Kowe ngono kuwi jenenge budi sewe enggak boleh. Menjatuhkan bojo Oke. dhewe. Lah emang kalau yang bagus apa? Apa yo yang ngono kuwi. Terus Jawaban dalem. Yang Ya. dalam sayang. rungokno Met, rungokno. Sayangku. Astagfirullahaladzim. Aku wis kudu nyipok iki rasane. Masa tulungi Ken. Kita kelainan ke Sayang. Lah iya Mas. Ayo cium sayang. Iki apa to? Wis sak paten iki tenan. Aku malah geri. Mas Akbar tadi tuh aku tuh hampir dicium sama komet loh Mas. Siapa kamu? Dicium apamu? Masuk Dia mau dicium pipiku. Bres Mas klebet saya. Anu Mbak, anu. Masuk Masa toh
Masa aku dipegang tanganku gini-gini terus aku mau dicium gitu. Dicium-cium gini. Heeh. Loh, Mas sama dititik ngene. Apa? Cengki kowe, Mas. Sampeyan mau dipiye, Dek? Dicium-cium gini. Gini. Heeh. Alah kono dhewe yo ngedek ae kok. Alon-alon jembar le. Yo suwe nek sing ciut meja biliar. Ya ora. Betul. Lho kowe betul kowe jane sing Lah ya kuno. bolone sapa to? Aku boleh dewa. Bal dawa. Ayo mau menghaturkan apa dik niki? Menghancurkan. Menghancurkan. Memang cinta itu Apa ya? bebas nek jenengan Bebas. nyanyi. Wo wis jan. Sampeyan anggere nyanyi wah piyayi mriki pun seneng sangat pokoke. Nggih. Oke kalau gitu. Monggo. Napa Mas? Lintang Asmara. Lintang Terus Asmara. ada lagi? Apa neh? Sampun niku mawon. Lintang Asmara niki mawon. Lamunan. Ya menika. Kang Ajeng nyun sewu. Ngersake napa Bapak? Suara terbanyak. Monggo. Lamunan. Nah, suara terbanyak langsung judi. Iya. Judi piye to kok judi gitu. Iki ngawur. Aku mbayangno Monggo, niken Mas. salindri nyanyi. Lamunan ya. Nggih. Judi. Mas Markaban. Wis lho. Iki sing pengendange iki ora sapa ya jenenge? Subeki. Apa gak mantan bojone Mbak Nela kae ya udu kok ya. Oh kae cak sotek iki anu kawe kok iki. Dudu wong kuwi Sukri kok. Apa lagu sing terbaru ya? Oke. Iya. Bareng bersama Asta Beratanya Indonesia. Wasai. Ayo Cak Dodok.